Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Oke, Lur. Kali ini saya tadi mau ke candi yang berada di Pangonan, tapi dalam waktu perjalanan menuju candi itu tadi ada GPS yang salah menunjukkan jalan. Dan pada waktu pertengahan perjalanan tadi saya ketemu sama ya sedulur lah. Ini D. D namanya sinten? Rabu. Pak napa D kula sak. Ah, sak kroso iki. D, D Pak Rabu. Kali D Rabu teng mriko teng wilayah Gili Tepuk. Nah, nggih teng wilayah Gili Tepuk. Tuduhane niku sing jenengan ajeng dugi Kreca. Nggih. Nggih, nggih teng Kreca. Kepanggih kula. Nggih. Nah, terus kula sukani informasi. Nah, sampean niku wau kantor. Nggih. Dan nggih salah sasaran, salah tujuan. Nggih. Ngan ngeten kula kan tujuannya pancing nggih ngekspor teng candi mriku nggih, Dik. Nggih. Lah dening niki wau kan mboten dugi lokasine nggih, kula nyuwun minta informasi pada Pak D. Prabu soal mitos ataupun cerita munculnya candi itu gimana ceritanya, nanti saya tanyakan Pak D Prabu nggih. Nggih. Apa informasi-informasi ini yang saya dapatkan biar bisa menjadi edukasi ataupun wawasan kalian semua. Soalnya gini, kalau peninggalan nenek moyang ataupun leluhur seharusnya kita itu dilestarikan, bukannya diabaikan. Oke, Lur. Paham? Soalnya kalau informasi sendiri saya tidak begitu terlalu paham. Makanya saya memang mencari informasi dari setempat yang lebih tahu gimana terjadinya ataupun munculnya candi itu atau cerita-cerita yang lain. Saya mau mencari informasi dari narasumber di desa Gunung Sari ya Pak, ya mriki. Nggih. Ngeten Pak, kula ajeng tanglet. Niku asal mulane ketinggal niku pripun candi? Nak maune mula aku kurang ngerti gerak di ini. Nggih. Iku yo omong iku yo informasi kok ngene wong tuwa. Nggih. Ngene. Nggih. Dadi informasine iku ngene. Nang kono ku nak bibit kawit aku wis ora wis. Aku mang aku wis ngarep wis takono karo kowe. Kakek ora sepiro karo kowe. Nggih. Yo dak jeni ya. Nge. Kan ora ngerti pendundungane iku. Nggih. Paham mas sing kowe? Nggih, paham. Nah, cara kowe ndek Pak critakno, kowe ngerti nak nang kono iku mang iku wah asale iku ngene, asale ngene iku pakane. Wis pakane neh. Nggih. Berarti informasine niku mumpun ngomongane sundat-sundat tumpuk-tumpuk ngaten. Tapi iku ku kan bandingane wong ndek kuno iku mang iku nek ambek jagung kan terkadang-kadang iso nyeki sesulo utawa iki informasi sing kaya ngono iku mang. Sing pakane karo anake. Nggih. Ambek jagung maksudte wong durung ana Lampung ini iki kan mesti ambek jagung-jagung mbok sore-sore ngono ku maune ku nang kono kuwi ku ana ngene-ngene ku sing wis pakane neh. Anak aku wis ora mudeng gerak di iku. Berarti kok dari informasi orang tua dulu disampaikan anaknya, disampaikan cucunya gitu. Kan ngono maksudte kuwi. Tapi kale niki de wonten napa wonten kejadian-kejadian aneh napa mboten teng mriku. Maksudte niku wonten gangguan-gangguan napa wonten makhluk-makhluk jin-jin napa pun gangguan sing alus ngoten niku wonten napa mboten? Kaya ora ana. Mboten wonten. Berarti teng mriku energine energi positif gitu. Positif. Maksudte kan kowe kan ora tepang karo kono. Nggih. Bandingane kok ngono saiki nggih. Nggih. Ngono ku yo mrebune rono kan ya mesti tak aran kok ora ketang kepiye iku kan jawabane kan kudu ngene. Nggih. Kowe roh aku ning aku karo kowe. Nggih. Iku padha karo ilmu. Nggih. Aku yo upamane nang kene iku ora ganggu kowe, kowe sing nanti ganggu aku tak wae. Nggih, leres. Eh tak bener aja niku. Lho, iku ku ngelmu sing tuwa lho kan, lek tak dudu karo kowe. Nggih, leres. Temenan. Bapak aja temenan iku, sing kowe
ora roh kono nek sing kono roh kowe. Nggih. Ya tapi nek panjen ana apa kono resiko sing kira-kira kepiye, sing kira-kira bakal sing tak terakatu iku disehno bapakku iki ora roh kowe nek kowe roh aku. Nggih. Sudah paham. Nggih, nggih. Ngono lho. Kadang-kadang ngono iku. Iku ngelmu tuwa. Kowe iku mlebu nang ngene sing gampangane sing wis ora kena disasak wong ya anggere kowe kowe ucapan sing kaya ngono kan apam selamat. Goyang selamat teko ya selamat. Niku ucapane ngeten Dik. Niku ucapane niku versine islami napa kejawen. Sing napa sing sampean anjurke niku. Kan ngeten kan wonten sakniki tiang-tiang nem sakniki niku kan kejawen iki radu budar gak nggih Dik. Kan radu budar. Enggang saene niku nek upami teng gen-gen ngoten niku niku nggih pertama kali diuluk salamke wong kepercayaane awake dhewe nggih Islam dak nggih. Jawen lah nggih kudune nggih dipegang kersane niku kan nggih kudu dene amet sewu lho. Jawa iku ora dengar aku. Mboten ngertos. Dengerku ayo bismillahirrahmanirrahim. Nggih, berarti kan nggih uluk salame niku panci tip nopo titi wancine niku kan kangge islamian kula. Iya, nyambut gawe apa wae lah yen nganggo bismillah. Nggih, nggih. Leres. Temenan, bismillah niate kon aku nyambut gawe muga-muga slamet. Nggih. Iki nganti besok ra ana halangan apa-apa. Ya ngono ae aku. Anjen denger kuwe. Nggih. Engko timbangane lho ngaku ku cara nyekar jaroh nunggune wong tuwa ya sing ngono wong tuaku tapi namun den gak tau nggih cara komitmen semua dikale mbok iku mang ora ketang 8 dino pisan tapi tak kepiye pamane jaroh nunggune wong makmume wong tuwa ya sing ngono Jawa aku ning ngomongku kuwi nek Arab aku ora ngerti daripada engko tur kadang-kadang aku ngomong Arab niku malah nggak keliru, nggak nggak Jawa biasa, tapi aku malah ngerti, ini lo, neng orang ngerti makna nih, coro, coro nganggu nih, tekel pakemane iki mang nganggu asoro Jawa iki kepiye gadengar, tapi nak omongan Jawa ngerti, ini lo, niki balik teng topike malih gitu, teng candi, boten candi Reca, gitu. Reca, Reca niku rien panci pun tumpuan botol, nopo asal mulane bahan bakune niku watu deh. Maone mulo. Panji kawit riyen mulo panji botong ya. Iya. Lah niku kan gambarane niku wonten payone. Inggile niku wonten payone. Niku didamel tiyang napa panji pun kawit riyen. Mak nganu digawe wong iku. Empun didamel tendo kaya ngene lho. Tendo iku wong mbawa ndi ngono lho sing sing kelompok nanti kecacar itu masih kelompok nanti bik itu mang yo wong dia aku yo dewe yo ramudeng temenan niku niku pinten nopo pinten bangunan niku boh aku yo seorang mudeng iku mau nih dek zaman jeh wong nih gunung iki ku urung oleh dibuka karo negara urung oleh di pokoknya jadi ije di ngano wong gunung kene gunung pelindung. Gunung Sumber kan Gunung Belindung. Sumber ya. Iku kan orang lagi dibuka. Anjen kuti orang lagi dibuka. Wong aneh ya. Nong Santi kono nganti dideki mantri mau nih. Buat kersane tiang nih ku buat selanggulan. Nanti gunung nih ku. Tiu cara cer nonton ada. Neng reh nih rakyat itu mangkrangset. Menega. Caknya dia. Gaya ngeresek. Jadi rakyat itu mangkrangset. Cara iku mang ape di pekara ya yen wong ora totalan wong yakie ora kok iku mang terus nawuh siji loro telu papat ya kening duruk dinding durusi karo pegaene kono wong banget aki wong sing krengsek malah dicolno. Asal mulane niku teng napa di ambiah tiang niku pancing kresek e ke masyarakat niku nggih. Semarai iku ngene. Ora ana sing digarap wong sangsaya benah. Nggih. Dak paham aku. Nggih. Ora lha iku wong tanah nganggur tetep di nggih ajeng dimanfaatke. Kersane dimanfaatno ditanduri kopi, nak nandur kopi. Iku nak ora mati kan ora bakal disalini. Nggih. Iya iku. Ngono lho. Menange niku no. Nggih. Ditanemi kopi, ditanemi ana pete, ana
pokoknya gua ngomong kok malah belakang yeah. Tekan kok ya ngelarang enggak mas nggih yeah. Ayo mayo mene iku diiki pete diiki cengkeh diiki macam-macam ono apokat niku karek karek pengelolane niku aku nggih dadi keben metu hasile gunung iki ben bali ijo royo-royo ngoten lha nggih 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 lho politike kudu ngono ngoten lho nggih dilestariake niku wae wow. Daripada nganggur nggih dimanfaatke nggih ben ono hasile ning hasil asale nyerah to lho ora nton to temen ana wong ngemek carang kayu iku wis dicekel ngene riyen niku dhisik iya jaman nek pak-pak aku gak eling maksudnya kena cara pak aku ku dipisoi mandor mantri ngono ku gak eling ya nggih nggih ngono lho maksudnya kue lah terus iku mang dia masa direncek diresek rakyat ngono ku nah sing negara iku mang cara le ora mulai ya mang mulai ya menawa ya manggone wong-wong ini iki menawa ana Lampung ora ne menawa nggih ya lang trans dan nggih nah ada kurang sing dipangan iki kepiye nggih turut atine kula lho niku nggih bohongi wong niku bakal dibohongi wong ah nggih leres-leres eh ngaten lho nak tak jiwit krasa lara aja nganti jiwit ah nggih niku pasti kudu ngono dadi aku mau jadi mengangan saya itu contohnya bocah itu mbok pakani barang colongan mbok tuturi angel ini amat sewa lho kue urung di anak ya iya kok nak orang kok merene kok ganteng kok lima lah iya leres nih aku malah nih tegang pikirku dek coba nung di samu kono begal itu utawa preman disegani wong akeh ini nak molekat jika preman gak di iya leres iya temenan itu nah, diperintah karo sing kuwasa preman iki jiko. Oh, preman kok. Nah, ora ngono. Butuhe dijiko tetep dijiko. Ngono ae lek mikir iku. Wong utang bayar ngirim balik. Nggih, yeah, leres. Leres. Niki tambah wawasan monggo. Monggo, Mas. Iki dipangan apa rasane? Nggih. Yeah. Kalian niki balik topik malih, yeah. Topik malih gitu. Pemandian pemandian tadi itu namanya pemandian apa, Dek? Bongso. Bongso. Itu pemandian itu bisa apa bisa menyembuhkan penyakit atau bisa gimana manfaat mandi di sana itu gimana deh manfaatnya jadi ini loh ya aku ngomong apa anani nanti ini yeah. Kados kadang-kadang ono wong di degluk misalnya iki nggih degluk penyakit apapun nah nggih iku tuh kadang-kadang di dusi nungkono ku pitung Senin, pitung Kemis biasa semua no? Pitung Kemis mah iko? Semua pitung Kemis ano iko sing wong belas ketepas raisa ngomong kada pitung Kemis ha? Stroke ga? Mayor bisu raisa ngomong ilo? Ah jodoh mas nge siram teng beriku napa ngunjuk? Ngumbi wadus ya pokoknya anggar adus Senin kan adus keramas nungkono Kemis ada keramas nih kono karung bi. Niku wonten pasarannya tertentu nopo hari-hari biasa saged niku. Nah, ya pokoknya nak. Semua nak berah, berah. Nak semua waktu kemis malam semua ini yang buang berah nopo nopo. Kalau nggak sore nopo mas. Nggak sore nopo. Oh. Wah ngendi ngemplak jual no. Pati ini buah kampung di nopo. Dan nopo nopo. Pada kada nih. Yang gunung kemang pak mane kok ono jaluk bantuan aku dewe kok aku dewe ini orang komplokator ini gak nggih nggih ini kan diwawasan nggih wawasan bukan komplokator bukan wawasan maksudnya ini wong sing membutuhkan nggih nggih dalan ini dawa jodoh tangkem nggih terus ngene lho nggih ngene kono lho ketoke kok anakmu wis gede kok urung di ngene-ngene wong misale nggih duh ini kono lalane apa daripada kowe nang gone wong tuwa to kadang-kadang mbebani ngene-ngene misale iku dusi nang kono pitung semen nyoba bareng nyoba nggih nggih namine tanggaku nggih lho nek tak ngomong to nggih nggih leres tanggaku ku blegablek ora iso ngomong blas ketepas ora iso ngomong ngerasa lo mau ngentek no gendok nggih, bunti nah, woy, aku nak cara waktu yorak kalau melepuk ono ke orang yang nak menawa nak tinggal tuku
montor sing Innova. Nggih. Ya, geling-geling lah. Geling-geling kanggo ngurusi iku mangara. Nekat muteh telung dino adus nang kono pitung Senin pitung Kamis dikon nandan. Iya iso berarti kan pitane iki mang keganggu. Pita suara iki malah keganggu. Wong kowe ngendi pita ta? Nggih, nggih. Dadi kowe cara ngguandang sedina sewengi kuat serak. Nggih, saged. Nah, kayaknya dia. Ngene lho, iku kowe ndi pita. Mana lho pitane iku mang rusak keganggu. Apa ini di kon nandan ngono ya. Dia luap-luap lah. Ya buang apa ngono pamane. Nggih. Orang aku sih aku. Maksudnya aku ora bodoni kowe. Ngene lho. Sakewong ngono. Berarti ngeten dene upami panji wonten keyakinan ikhtiar sama Allah, kalau niatnya sudah madep mantep, mandi di situ bisa menyembuhkan segala penyakit, Lur. Ini informasi yang saya dapat. Karena gini, kita jangan ngeklaim sesuatu itu dengan musyrik. Tapi kita dengan ngeklaim itu gini, kita pasrah sama yang kuasa, tapi kita harus ikhtiar. Dari manapun jalannya, kalau kita yakin ataupun madep mantep lah, Lur. Ya, insya Allah, Allah bisa memberkati kesembuhan apa penyakit Anda segalanya itu bisa sembuh. Amin ya robbal alamin. Nggih, mbon ngoten mawon, Dik. Niki informasi kula nggih matur suwun sanget. Mbon njenengan paringi informasi sing ingkang kula nggih ular-ular videone kula kersane saged nggih wawasan anak putune Binjang. Oke, sampai segitu aja perjalanan Mitra Pati dan informasi dari narasumber desa sini. Saya banyak berterima kasih kepada narasumber dari desa sini. Cukup sampai sekian. Kalau ada salah kata pun perkataan, saya minta maaf sebesar-besarnya kepada kalian semua, Lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.